lho Bagong, jamune wis ketemu tambane wis ketemu ning ora ana sing wani munggah ning kayangan. Wis anu ora sada munggah ning kayangan wetreng truk. Wis aku nengno wae. Wis aku ben batang nang kene, Mas. Ampun ngendi kayangan Mas. Menengono keplak sirahmu. Iki perkara aku karo kakang-kakangku. Garang Petruk Bagong bola-balik Garang Petruk tok Bagong ora. Bola-balik anggere ana perkara, bola-balik anggere ana masalah, aku mesti bantu lho. Ning kowe kok ngono karo aku. Kowe ngaku aku adi lho, Rek. Kowe ngaku aku ki adi lho, Truk. Ning bareng adine ngatang-atang kaya ngono kowe mung dijaluki tulung kaya golek tamba wae kowe ra gelem. Oke, ra masalah. Saiki ketok njaba jeromu kedung jero iso dijajaki, ati meneh menungsa sapa sing ngerti. Nah, nek omongan iki tangi ndak idune kelek kabeh. Aku saiki weruh gedhoamu. Aku saiki weruh lambe atimu. Nek kowe tekan kene iki niate mung ngardo nangisi aku ning ora budidaya supaya aku waras. Mau rasah rene ra apa-apa. Aku ora butuh tok tangisi ra masalah. Sing tak butuhke iki wong-wong sing peduli karo aku, sing iso goleke tamba karo aku. Nek mung urun nangis wis jagat iki wis akeh banget tak omong. Teko ketok nangis. Engko balik raine wis cengengesan. Ngono kuwi pirang-pirang wong sipate kaya ngono kuwi.
Tintrim sepi samun. Padaning bali wis maning Ki Lurah Bagong. Kawit ngakathah tangga tepalih ingkang samya mlempak. Samya tetuguran anengga Ki Lurah Bagong nenandang ruga. Ki Lurah Bagong nandang sakit. Mongko madal sairing usada. Dadi bingung sangganing para kawula. Iwadatan kantheng Lurah Semar nala garing Petruk ingkang tansah anenggani gerahing Ki Lurah Bagong. Nadyan garwanipun Ki Lurah Bagong nenggih Nyai Senuk ingkang tansah muwun angrung kepepadaning Ki Lurah Bagong. Dadi katingal tintrim nenggih padukuhan Jurang Porong papan lenggahing Ki Lurah Bagong. Tanggaping gati Lurah Semar Badranaya. Sigra buka swasana madaning bali wis maning Lurah Bagong. Dadi kemangulu jeneng pangandika ing dereng kababaring lisan. Prihatin Mas Bagong mijil tudak tanpa karya sangkang rinamakan Gusti Kelong Reno sak sekarno inggih sampun kesangeten to Mas. Wong adat sabenipun sampeyan niku gerah niku paling mboten namung luwe. Niki kok nganti meh setengah sasi. Sampeyan mboten wungu saking tempat tidur. Mas. Gerahe napa? Saya suwe kula ngematke pendak-pendak. Nuwun sewu wong sampeyan ya wis ora kersa siram. Mboten kersa resik. Anggere kula salini sarunge tenggen. Nuwun sewu tenggen pupu kok enten belang-belang.
Monggo saya suwe nek kula wis padhake pendak kula usap ngangge lenga klenthik. Malah abing. Sampeyan niku jane kenging sakit napa lho Mas? Mbok inggih nek nganti keterus-terusne sampeyan sakit niku wong lara niku kembange ming mati. Nek sampeyan mboten nonton kula aturi menggalihaken Kang Putra. Si Bobby kali si Bernadetta menika. Tasih alit-alit. Reng, apa? aku ki jane tekan kene arep nangis. Wah anake Bagong iki jenenge Bobby lho. Aku dhewe ya ora ngerti. Om biasane Bagong iki nek ngundang mindul ngono. Bul jenenge asli Bobby. Sing wedok sing ngumbelen kae apa? Mau bojone muni sapa? Bernadetta. Dengkele atos. Aku nek ngerti biyen jenenge tak kethake. Omongme anake Bagong kok jenenge le dhuwur men. Awangen ta, Tru. Kae lho sirahe Bagong ditaleni pentil pirang-pirang kae. Kae gek kena ngapa sirahe? Lah wong ora gelem omongan kok. Senono. Dalem Rama. Sing ikhlas, sing sabar ya. Pancen ya wong jeneng urip ana ing alam padang kuwi sok nampa pacoban. Sing jeneng lara ngono kuwi ya tumrap aku mujudake barokahing sing gawe urip. Disyukuri. Dene bojomu si Bagong isih diparingi lara dening sing gawe urip, dening sing maha kawasa. Ngucap syukur kuwi ora mung perkara nalika seneng. Ngucap syukur kuwi ora mung nalika waras. Ning nalika kesusahan ya wajib ngucap syukur tegese isih diparingi susah. Apa-apa to kok isih diparingi susah tegese Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Diparingi lara ya Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Nek kowe seneng terus tanpa susah, malah kowe duwe rasa kuwatir. Uripmu diuja karo sing gawe urip, mergo wis wegah ngandani karo kowe. Semono uga nek waras-waras terus kuwi ya wajibe kowe kuwatir mergo tanpa diparingi rasa lara. Engko nek ujug-ujug lara wah wong waras terus ki nek lara teksek. Nggih. Bapak ngendi kok kaya ngoten iki kula terus kelara-lara. Wong nyatane Mas Bagong niku nggih awis-awis sakit to, Pak. Iya pancen bocah ndablek. Bagong ki ora tau lara mergo ora percaya karo lelara. Ngono. Nggih, ning niki kok mboten purun maem napa-napa. Sego ya ora gelem. Mboten. Biasanipun niku nek esuk senengane jenang sungsum sok entek 6 piring. Niki kula tukake ya ora doyan jenang sungsum. Ora, Dik. Jane larane Masmu ki ngapa? Larane iki kenapa kok sirahe dikareti nganggo pentil kaya ngono. Paune niku jarene mung mumet separo. Kula ya omong nek mumet separo ya ndase digawa separo wae. Nesu kula dituthuk ketel. Niki lho tesih tatu. Aku ya kurang ngajar mumet separo kok sirahe kon gawa separo wae ora. Nggih. Saya suwe-suwe jare mumete rata. Terus sarean terus ngenten iki mboten purung tangi. Anggere kula matke saka kadohan niku wig-wigan. Awake dikukuri. Monggo nek ngukuri awake niku kalih meremlek kaya penak. Saya nek esuk kula tangi turu terus adus niku Mas Bagong niku sirahe ditaleni pentil kali tangane mlebu teng sarung karo ngoten niku. Lho janjane iki ora penyakit kok, Dik. Kowe iki wong cerobo. Wong Bagong iki ora tau adus, ora tau ganti, ayo wis penyakite kulit werna-werna. Ngenten niku dikukuri. Terus sok omong kali kula niki. No.
Kula napa Mas? Wong nyai isih wis lara ya isih gojek lho Mas Bagong niku kula niku ya sok geli ya sedih. Gojek-jeke piye? Kukur-kukur niku kalih munina tak andani. Ndok apa sing paling enak? Kula ya tak ngerti ta. Ya ndok dadar. Tuh ngene. Ya ndok ceplok. Mas Bagong muni tuh. Terus kula muni, "Lah napa, Mas? Ndok sing dikukur esuk-esuk." Aku iki dagelan aku gara-gara karo Bagong. Kok ditokke nang omah. Trembelane lah malah dikandhake werna-werna. Amake niku teng blenteng niku lho, Pak. Kaya ketemplekan emping. Kulite bekisik nika. Niku nek sedina niku waune enten siji terus pindah dadi enten telu. Seka telu mengke pindah enten 6, enten 7 lan sawah ameh rata ya ngenten niku. Wah, kuwi jenenge rambak ora kaya brabak. Kesiki larane iki tekan dindi kok rambak-rambak ora. Wong tuwa nek mung panganan tok. Aku ya ora ngerti jenenge lah. Apa kowe wis nyusul Pak Mantri? Mantri kesarasan kuwi lho sing eneng padusunan. Pak Mantri niku nek kula parane mboten tau teng griya. Duka jare teng pundi kula ora ngerti. Jarine nek tetek teng cedhak pabrik kotang liyane kaya. Ning wis ketemu, Sampun wis diperiksa. Mpun dikeki salep. Oh. Lah terus Salep niku kula singgahke teng dapur. Dapure. Kula nek omong sampeyan ampun nesu lho. Nggih teng dapur niku teng pawon. Lah saking akeh tangga teparo dienggo sikatan tangga kula. Salepe mau. Nggih. Mas Bagong ora iso tak salepi manggo nyalepi gusine tangga teparo niku. Ya wis malah gusine putih-putih. Kali untune we putih gusine. Jane aku tak takon bojomu ki iso. Bapak gerah Ora. Aku tak takon karo kowe bojomu ki jek iso jak omongan ora? saged nek jane niki nggih menawa merga ditiliki tangga teparo kalih dulur-dulure iki terus aleman. Weh, coba kowe semingkir sik, aku tak omongan karo bojomu. Nek wong tuwa omong ora diwangsuli malah tak undangke Yama Dipati mesti diabut nyawan. Ampun kaya ngaten Pak nek ngendika niku kula niku nek perkara kelangan Mas Bagong kuwi mboten apa-apa. Ning sing ngopeni Bobi niku sih. Wong nyanyi bocah niku saya gedhe, saya pinter, saya si Bernard Tam niku jan. Jane mbiyen sik jenenge sapa? Jenenge Mas Bagong ning mboten entuk konangan kalih kakang-kakangne mengke ndak diece ming anak Bagong kok jenenge werna-werna ngancen niku. Coba kowe mundur sik. Aku tak guneman karo Bagong. Oleh. Bagong aku sing teko karo kakangmu Gareng karo kakangmu Petruk. Wis omongan ora to, Le. Ora wandan Jawa. Nek kira-kira daya ora nggo apa-apa kon minggatno. Niki Kang Rama Bapak Semar karo Gareng karo Pakde Gareng Pakde Petro. Nek bapak entuk mlebu ruangan. Nek Gareng karo Petro aja. Kae cah mentolo e. Arep aku lara iso ngentek-entekke apa-apa kae. Ya ora ngono, Gong, aku nggawa kates kok, Gong. Tenan. Lha opane ndi? Ning ngarepanmu mau. Ora. Mulai-mulai wong lara kok dobake nggone sing duwe dhewe ra.
Penyakit to kuwi. Ya sing penting bangane kowe menek dhewe aku sing menekke ngono lho, men kowe iki kepenak le mangan. Bagong. Dalem, Pak. Kowe iki lara apa? Aku ora iso ngrasake awakku, Pak. Aku titip seno ya, Pak. Bagong. Sing apik nek omong. Ora sok titip-titip kaya ngono kuwi. Kowe iki iso omong kok senengane titip sing ora-ora. Aku wis ora kuat ngrasake sirahku iki, Pak. Rasane cekot. Senut. Lara tenan, Pak. Lah maune kowe mangan apa? Aku ya mangan sing wis mateng-mateng kuwi. Sing mentah tak tekke seno ya, no. Nggih. Aku sing mateng-mateng kuwi wae. Lah terus apa wis ditambani? Wis dituntun undangke Pak Mantri ning ora nggawa sotek. Aku mung digawe salep. Awakmu kok ting groweng kaya ngono kuwi? Aku dhewe ora ngerti kok, Pak. Iki maune mung mlentring cilik. Tak ukur pecah banyu, jebul banyune iki nek tiba ning awak sing waras dadi mbrabak. Lara tenan, Pak. Aku jare sok tok kukur. Dek mbiyen dek urung nyanyah. Tak kukur ki penak tenan, Pak. Nek wis nyanyah ya suwe perih, Pak. Lara tenan. Aku panas kabeh. Tensiku tinggi, Pak. Iya. Gula darahku munggah, Pak. Iya. Kolesterolku. Ora iso ngarane kok. Apa jenenge? Kolesterol. Kolesterol kok nempel raimu ki, Pak. Kolesterolku ya dhuwur, Pak. Duh, lara tenan aku nek ngrasake kanan kaya ngene iki kok tambane apa, Pak? Tambane apa? Apa kowe mentolo nyawang aku ngeteh-ngeteh kaya ngene iki ra nyambut gawe? Nek aku ora nyambut gawe bojoku mangan apa, anak-anakku mangan apa, Pak? Aku dhewe ya bingung, Bagong. Lah ndur kudu piye? Jare kowe iki dewa, Pak. Jare kowe iki Sang Hyang Bathara Ismaya. Mbok ya semedi ra ketang sedhela, Pak. Semedi ya manteng pangestimu. Nek nganti aku ki cilik ora iso mari gedhe, nganti aku ki almarhumah Tok, ora almarhumah. Almarhumah ki wedok. Soale kula dikubur nang kuburan wedok. Oh iya, wis ngeyel ora. Almarhumah. Sapa sing ngopeni anakku? Sapa sing ngopeni cintaku seno iki, Pak? Kowe mentala, Pak. Terus kancane Gareng sapa? Kancane Petrus sapa nek gara-gara? Apakah hanya sampai sekian cerita dari kesuperheroan ketua pemuda Karang Kedempel, Pak? Apa kowe mentala, Pak? Kanan kaya ngene iki aku tutulono, Pak. Omongane serat cetha. Iki meh stroke. Waduh. Kok rumasaku kok anggere wong cilik kok malah diwedeni penyakit to? Penyakit iki ming awake ting blentong kaya ngono kok nganti tekan stroke barang. Kula nyuwun dipun tulungi, Bapak. Kula ingkang putra mantu pun senuk nyuwun rimados Mas Bagong nika dipun paringi saras, Pak. Semareka den prayitna semurir seka balik. Titiyani kandaya nitresanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti bilang lintang Bima Sekti ing Sigara Patrap Semedi Kilurah Nayantaka ya Kilurah Semar. Sarana asta ndumuk kuncunge. Lamun Kilurah Semar wis ndumuk kuncunge tegese Kilurah Semar duwe gawe.
manengkung ngersaning Wangkang Mahanasa meminta dhateng panguwasaning para Jawata nalika semanten ing eling Lurah Semar Dewa Ngejawantah sak ciptane dadi sak sediane ana nembe telung kedheping paningake mawon sampun pikantuk sasmita saka para Jawata Jogar ngene Semedi Lurah Semar Badrana yang angkul lumayanipun ingkang putra nenggih Lurah Bagong. Tionik Nigandayane Trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti lagene mayar bareng aku gelem semedi ora ketang sedhela ana wisik sing tak tampa dumeling swara ingkang tanpa wujud jare rene Bagong iki iso waluya nirmala temah jati temah mulya yen to sarandunging awak kuwi dileleti utawa di borei nganggo kuwi ya kuwi tlutuh kajeng seta Tlutuh kajeng seta. Kuwi apa, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Ning sasmitane pancen ngono kuwi dene anane kuwi mapan ana ing kahyangan. Mula wektu dina iki sapa sing kira-kira iso munggah ana ing kahyangan nyuwun kalawan Bathara Guru, ora ketamung sethithik wujude tlutuh kajeng seta. Iso dadi srana nggone Bagong kuwi waras, wiris, bali kaya wingi uni. Nolo Gareng, waduh oleh tekan kayangan iki lho, Pak, ale munggah Onda Ranti iki lho. Aku iki kangelan munggah Onda, sikilku becik, tanganku cekot. Nek munggah Onda biasa wae benake sound sisteme aku biasa, Pak. Munggah Onda Ranti iki yo dhuwur tenane. Ya aja aku ambek Petro pas apa? Petro kowe mangkat to. Aku sih diperkara karo Bathara Indra, Pak. Perkara apa? Pokoke ana masalah sing aku kira iso tekan kono. Mula nun ngapura nek aku kon munggahane kayangan paripaksa aku ora iso. Apa mistu dawuhe bapak? Lah tanjur sapa sing arep munggahane kayangan? Bagong, jamune wis ketemu tambane wis ketemu ning ora ana sing wani munggahane kayangan. Wis nang ora sada munggahane kayangan wis reng truk. Wis aku nengno wae. Wis aku ben batang nang kene, Mas. Ampun ngendi kakayangan Mas. Meneng ngono keplak sirahmu. Iki perkara aku karo kakang-kakangku. Garang Petro Bagong bola-balik Garang Petro tok Bagong ora. Bola-balik anggere ana perkara, bola-balik anggere ana masalah, aku mesti bantu lho. Ning kowe kok ngono karo aku. Kowe ngaku aku adi lho, Rek. Kowe ngaku aku iki adi lho, Truk. Ning bareng adine ngatang-atang kaya ngono kowe mung dijaluki tulung kaya golek tombo wae kowe ra gelem. Oke, ra masalah. Saiki ketok njaba jeromu kedung jero iso dijajaki ati menungsa sapa sing ngerti. Nah, nek omongan iki tangi ndak idune kelek kabeh. Aku saiki weruh gedhoamu. Aku saiki weruh lambe atimu. Nek kowe tekan kene iki niate mung ngardo nangisi aku ning ora budi didaya supaya aku waras. Mau rasah rene ra apa-apa. Aku ora butuh tok tangisi ra masalah. Sing tak butuh-butuh iki wong-wong sing peduli karo aku, sing iso goleke tombo karo aku. Nek mung urun nangis wis jagat iki wis akeh banget tak omong. Teko ketok nangis. Engko balik raine wis cengengesan. Ngono kuwi pirang-pirang wong sipate kaya ngono-ngono kuwi. Mula nek pancen ora ana sing kira-kira budal ning kayangan golek apa mau.
Tlutuh Kajeng Seta. Ketoke kowe gawe-gawe, Pak. Ora. Iki tenan. Iki sasmita sing tak tampa tenan. Tlutuh Kajeng Seta. Tlutuh ki minyak, Kajeng ki kayu, Seta. Ngomong minyak kayu putih. Ora beda kuwi tlutuh Kajeng Seta kuwi kaya ngono kuwi. Wis, nek pancen wis ora ana sing gelem menyang, aku sing arep menyang. Nek ya kuwi Pak, ikhlasno. Nek awakku kuat tekan kayangan, aku tekan kayangan. Nek awakku ora kuat tekan kayangan, ilang-ilangan ndok siji ikhlasno. Kowe kelangan anak dina iki, Pak. Kula nderek nggih, Mas. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati panjenengan nek nganti minggat teng kayangan mboten dugi terus sampeyan sida teng mergi kula ya suduk salira. Lahir batin nggih. Lajeng pados priya sing kersa nyuduk kula. Wong wedok kraca bendho. Ame ngarep nglalue dadak nggodake sapa-apa sapa. Penyakit ora. Karepe dhewe. Aja kowe rasah mangkat dhewe. Ora, aku arep mangkat dhewe nek bapak anu gareng karo Petro ora gelem do mangkat tekan kayangan. Rekat lampahing rata tanpa antara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Geram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng kantos parpa sami Mbawacana katrenjo rawuhing para Pandhawa Wiwah Nata Ndrawati karo kagiat-giat Sangya Parawana kawan wae. Mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta. Kang kumitiran ing asta aneng asta. Sinuwun Ndarawati rawuh, Sinuwun Ndarawati rawuh, Sinuwun Ndarawati rawuh. Kakang Semarya. Wilujeng Ndara. Iya. Pamujimu slamet aku, Kakang. Ora liwat pudya pangastawaku wae kunjuka. Ah, sampeyan niku bahasane kok malah neratap-neratapi ati kula. Kabar sing tak tampa jare Bagong lara. Bareng tekan kene lah kok maune tengok-tengok kok urung aku teko terus nggledak. Mbok pangku kuwi janjane Bagong kuwi lara tenan apa ora? Pancen ya sakit tenan saestu. Wah.
yen ning gawe Kisruwe para Pandhawa lak candhak dae tak buange dalan nibane ping etok-etok buang mawon iki wong loro kok iso jabut jenggot Kakang Semar Bagong menong apa Kakang Bagong mbok tangi ndaramu rawuh ndaramu Ndara Kresna Ndara Werkudara Ndara Janaka rawuh wah ana pangarep-arep iki nek ndara-ndaranya Bagong iki nggo mreksa wah ya Truk ya apa ditampake Truk tak tampane dhewe tak tampane wong ngono tok tampake atok kiyak-kiyuk tenan cah nekat iku Bagong dalem jarene kowe lara nggih pancen pun kula pasang teng prapatatan pun kula pasang teng pertelon kula tulisi Bagong dalam keadaan sakit iya aku nalika semono dengar mlebu ning tengahing alas lah kok weruh ana tulisan ingkang dipasang ana Dilanggung Prasekawanan yen to ngandhake Bagong nandhang loro jebul kuwi tenan Bagong nggih saestu lah witekno wis lara 3 dina blas ana wong nileki mula nggih kula umumke ora jane kowe lara apa kula niku wis padhake to sirah kula kareti kula nganggo pentil kaya ngenten niki rasane dicopot pentil niku macenot kaya arep jebluk kok sirahe lah iya lah kok dadi awakmu ting krabling kaya ngono kuwi kenapa kok abang-abang kaya ngono tak ukur mesti nggih penak banget anggere magruk ngoten niku teng pikiran mak pronyang wah penak tenan jebul mboten ngerti nek kula ukur ngoten niku jebul babrak nganti tekan pundi-pundi sak awak ngono kabeh nggih lah terus apa bapakmu wis mbok didaya goleke tombo niki wau bapak semedi mbuh ngapusi napa mboten nek ketoke nggih merem nika gayane maumi terus ngendika wis kecandak aku sing entuk sasmitaning Jawata nek Bagong iso mari waras wiris iso melu pementasan pergelaran wayang kulit wonten Bagong goleke tombo ya kuwi ingkang aran Tlutuh Kajeng Seta lho Tlutuh Kajeng Seta Kang Semar nggih niku sasmita sing kula tampa lah dalah lah banjur sasmita mau apa pancen iso ngandhaki yen Tlutuh Kajeng Seta mau mapane nang endi miturut sabda utawa wangsit sing kula tampa papane enten Kayangan niku papane sakiwa tengening Kawah Candradimaka dene wonten ing mriku dipun tenggo wujudipun yaksa sinten mawon boten iso caket kalian wujuding Kajeng utawi Tlutuh Kajeng Seta kedah saged ngasoraken yaksa ingkang tenggo Kajeng menika ana buta ingkang nunggu kayu mau nggih mongko kula nek utusan Gareng Petruk mesti ora bakal iso ngasorake kali buta sing tunggu kayu niku mbok menawi ndara wonten krendeking penggalih ngentengaken sariya carira madosaken tombo anak kula Bagong ndara Brahmara mangusa ngambrang kati karunananing kaswase yaneng marga memalatkum ya jagat mas tungkura wayah turu jagat turu apa Syadi sago ngentengake saliramu ngupaya tombo kanggo Bagong wah sawu Arjuna semono uga sago nggih kok Prabu kula sagah Bagong kowe krungu dhewe kesagoaning bendaramu alah jan matur tur sembah nuwun tanpa pepindhan dene ndara-ndara kula ndara Werkudara ndara Janaka ingkang sampun sagah madosaken kula jampi mboten kaya kakang-kakang kula namun ora ndek beras wae mara tenggen kula namun ora ndek probya mara tenggen kula nek dijaluki tulung mendoting cengenges sajake do seneng nek kula niku tekaning pati sajake do gumbira atine ya ora ngono lho asa omongan tamut ndasmu
Awong cangkeme we lara ngono kok kanggo ngemu. Nek meng ndase gareng wis cukup. Wis mangsane ora sak apenake dhewe ora. Matur nuwun karo ndara-ndaramu. Matur sembah. Sewu nuwun nggih sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kula entosi sampeyan teng griya kula niki nek pancen ajeng madoske tamba kula ampun lali lho. Tlutuh kajeng seta. Ampun diwalik seta kajeng tlutuh. Mangke ndak ora ketemu tlutuh kajeng seta. Iya, iya. Werkudara eling-elingen. Yo. Tlutuh seta kajeng. Lah kuwi. Tlutuh kajeng seta. Yo, tlutuh kajeng seta. Lha jane ampun kesupen nggih. Nek sampeyan iso ngasorake buta sing kandha bapak tunggu kayu niku sampeyan iso nggawa tlutuh niku kula saged waluya nirmala temajati jati temamulya. Dina iki aku njaluk pamit Semar, njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar, aku njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar aku tak njampangi lakune adhiku saklorone kula pasrahake bab katentreman tuwin kesarasaning Bagong nggih, Ndara. Kowe ora rampung, Pak, ora arep mari aku. Aku begitu Ndara Werkudara Janaka saguh goleki tlutuh kajeng seta mau. Rasane awake kaya waras, ya mung kulitku sithik clekit. Ha ya engko. Nek wis dilereti kuwi bakal mari kok. Apa sementara dinehi minyak rem bae. Kowe kok saya atas ta, Truk? Hah? Apa ana awak lara kok dilolesi minyak rem? Jara mbiyen nek dinehi minyak rem ki malah mari. Kuwi ra tatu. Kuwi ra tatu. Ha. Ngono lho. Nek tatu iso mari. Ha iki apa mbuh kaya nek dinengke nek kena keringat kali lho, Truk. Heeh. Rasane mak cekik. Kuwi dikukur penak banget. Engko gek nganu gong, engko gek kowe iki ming janjane ming penyakitan kadasen terus aleman. Kadasen matamu. Aku ki wong resikane. Arep aku ora tau adus, ning aku kerep sabunan. Lho. Arek kudune adus. Oh iya, Deng. Maksudku, arep aku ora tau sabunan, ning aku kerep adus. Aku walik. Wah, kowe iki lara kowe iso gawe bungah, Bapak. Ambok lara terus tak grajul wetengmu lho, Men. Seneng nek anake teng benyini, ha. Ya ora. Nang kowe rak ya iso gara-gara to, Bagong. Iso, tak usahake. Kan gara-gara iki abot tenan. Ora kena aku mung gabung-gabung karo Petro karo Gareng, aku tak mangkan, aku tak mantolan lho, Pak. Kok dadak mantolan? Aku isin awakku teng breleng kaya ngene iki. Teng klireng ngene iki lho. Ayo. Iki meso nggon awak ketok ngene iki sithik-sithik. Lah duduye, Tru. Sing rembuyung kok. Aku mbayangke kowe gila, Tru. Nah, aku mlo nek lungguh nak seneng nang aspal to. Heeh. Nganggere bokongku tak bae kaya dikukurke lho, krung-krung. Penom. Berarti kowe nek sore-sore jam 3 sok tengok-tengok nang aspal gayane udut-udutan kae ngukurke kuwi to. Heeh. Kena anget mak cekik-cekik. Wah.
Asli, nek ora percaya takono Kiswan sing tau. Wis. Kok ketularan dhewe apa ya kowe? Wis tau nganggo sandangane apa urung? Urung yakin jujur aku nganggo sandangane dhewe. Nek wis nganggo ketularan kuwi ketularan iso liwat keringet. Aduh. Iso liwat keringet to? Iso. Wah. Perlu didelok terus. Kanggre bojone Kiswan wis wig-wigan aku iki. Lek timpoh wis ora betah wis ngenang-ngenang. Wis ayo padha netepi kewajiban karo ndongake ndaramu men entuk kasembadan. Entuk asil. Nggone nggayuh ya kuwi tlutuh kayu putih. Nah, konangan wae. Tlutuh ya kuwi kajeng seta. Ya wis muga-muga ndang entuk gawe aku ndang waras ya Pak. Iya. Lakune ngangin Guguranggra ning arga Kura-Kurnita kakiri horeg bumi prakembita patulung mangambak-ambak udan lesus swara pinusus Tara Arjuna luntun maring Adaru. Ora ana ilange kowe mbebantu karo si Bagong lan Panakawan. Jernyatane Panakawan kuwi wis gedhe, lelabuhe tumraping para Pandhawa. Kelingana duk nalika Pandhawa isih timur, Pandhawa isih jejaka nganti tekan saiki ora nate pisah lan para Panakawan. Mobot repoting Panakawan uga dadi kewajibanmu ya, Yayi. Ya, mestake dawuh. Pun Kakang bakalan jangkung tindaking Siadi sakloron marang Kayimangan. Siadi enggalo agahan nututi lawan tindaking pun Kakang ing Ndarawati. Ora usah dadak kuwatir kowe mangkato dhisik aku nututi karo Jlamplong. Werkudara Arjuna mengkono, Koko Prabu laturi tindak ngrumiyini dhateng rayi kekali. Den meling dening Kang Raka ing Ndarawati nenggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna bilih sampun ngantos sak mangke tinilar dalang Raka ing Ndarawati sigra matek aji Bandung Bondowasa mungkal bener pengantep-antep Sang Werkudara ing cipta daya-daya prapteng Kayiwangan Suralaya suku kiwa den balangake kebat kaya kilat kesit pindha tatik lampahing Sang Bratasena wau.
Pripun kabare Ndara? Kakang Semar. Wis ora kurang-kurang nggonku matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata supaya bisa njupuk wujuding tlutuh Kajeng Seta. Parandene jebul ngendikaning Sang Hyang Jagat Girinata, tlutuh Kajeng Seta kuwi pancen ana sing wis ndarbeni lan wis digawe sewijining ya kuwi pewujudan tetamba ingkang bisa nambani sapa wae ingkang nandhang lara. Wujuding tlutuh Kajeng Seta mau lamun to dibasake wantah wujude ya kuwi lenga kayu putih Kakang. Walah, Bagong pun entuk niku pun entuk. Baru balik nek seminggu kuwi atikmu. Oke. Iya kok anak. Tapi ya to masa daerahnya nyatane utang iki sahur kok. Piye nek dibujuni ra iso. Ora maksudnya nek seminggu. Piye nek jalan bojo. Anake kira-kira. Wis biasa anake bayar mbak. Bojone paling seminggu berarti cepat cak yo pes. Wong putri alasan mak kon dodol ki dhek alasane dolan karo aku. Sing aku nyang kios e. Kowe alasan dolan karo aku, karena aku tak dolan nang kiosmu, dek kowe ora iku oleh pedal kayak mari nang tak gawe iki kedolan yang dia semua. Ngono, ya gen aku diteleponi jare nyari. Ngono, gen aku diteleponi. Iki lho dudik ngadeg dadak kok lebokne rekening meneh kuwi. Piye lho? Iki aku tak cukup. Lah yang dikidik oleh kumambu iki. Ndek sono. Agak. Ya penak diingi karek jajakne kok. Jajal iki lek tak lome apa kok gitu bensin. Lah kita tak mudili 50 ta isan. Nah,
ya wis. Ongkos. Piye wong iki? Iki jelek banget ta. Ya gede jumbil iki bensinnya tak ingin nek pemain gede jumbil bensinnya 2 liter. 2.000. Yang gede jemblong. Yo kayak kuwi lho pedamu lek gede. Yang gede jemblong 2 liter. Heeh. Di lesnya itu. Gede jemblong tikal balik pira ya 2 liter. Sakat. Ora kira betul sakat to. Pasti tipis neng resepsimu. Hai sayangku aku. Becare ayuman. Anak idal. Buat agak gambles. Anak ayuman. Itu. Idal di sumber bening. Buat yang anak-anaknya kok manis. Modal putih ini sih mangga iki ngene. Ku duduk seorang diri. Sekarang mana? Yang beri ya? Pas ngomong kayak aliar datangnya nanti ketemu turu ya. Ngapa? Hari ini tak cak ngomongnya ya. Ini cerita cah iki sik. Polah nek si bayi mang esuk ngantek di video ini tak usno. Teng iki ngantek ngene iki lho Mas. Mboke kuwi. Ning teng ngantek ngene iki. Ora saya jendelem piye iki. Kok lek tanggal 12 orang tanggal 13 kuwi tak yo. Nang ngejak rono. Lihat sih bocah yang ngejaknya. Oh iya, ya orang yang kontraksi. Ya tinggi sih tanggal itu. Tanggal 9. Wow. Ya rono ki wis seminggu yang lalu. Besok. Mulai rono sik Senin.
tutup kayak lawang.